Mbak Rehan nyambut gawe ngadeg. Ngajak mudun sini. Baris zaman dulu. Siap gerak. Kelwo jukit. Sikil kiwa maju sedikit. Kel ngensol. Sikil tengah nyusul. Begagah gerak. Ora iso, Mas. Aja bombong gondo. Gandane kok. Kemuga Bapak sakit ora dipotong iki. Ora lho, Mas. Ngaturke caping gunung. Nggih Pak Pramono nggih. Sing semangat Pak, nggih to Pak? Nggih, dibawani anggo reok ya, Mas. Jenenge sak reoke. Nah, iki Mbok Rehan. Iya. Iki Mboke Mboke sapa aku? Apa aku iki ketok kaya mbok-mbokan? ora, Dik. Heeh. Mbah Mutin, Mas. Mbah Mutin. Assalamualaikum ya sahabat. Salam ba'anin alim halal min am. Artine ngertos? Mboten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pak RT halan basalan. Kula nggih namung ngawur niki wau kok. Nggih, Mbah Mutin, mengke nyanyi lungi teng asmara nggih, Mbah. Ayo. Niki ngaturke caping gunung, Dik. Caping gunung. Sing bawa sasake, sing penting digayengke. Ya. Sak reoke, sak jenglenge. Kowe rada rene sithik, Dik. Aku sak rono, Mas. Terus. Ya. Kowe melu aku ya. Ngadi. Jogo diesel. Sing ngene. Ya. Saben bengi. Mencolot ana. Nyawa. Suara ting krencek kaya manuk persi. Os. Mantap. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Semene bocah cilik ya iso lho. Aku ya iso jariane kurang. Ndak lo tengah sithik nyilih kursine. Iki kok weh, jan kurang ajar iki. Ngomong tamu ngampil sekedap. Iki kurang dhuwur. Ya wis pas sampere semono. Baleni berarti. Anggondo apa piye, Mas? Ya. Jenggleng kok nganggo rumah sakit. Os. Rasa saiki ya Allah kok tadi stroke. Nyapa Mas, tek sengler nasire. Kok menyor. Penyakit sirup. Stroke kudu sirup, sirup sing seger. Wis ganti ya. Wes. Yan memajang. Niki Pak kursinipun. Yo ngalama. Memajang. Goyange sik Mas. Yan memajang. Ngomong karo. Muter. Gayale Mas. Karo. Janur kuning. Ngomong karo Janur. Kuning. Kan duri Dek. Mantap ya Mas. Piye-piye nek jamune bener ya bener ya. Ini iki cocok. Pancane ya diurusi ya Mas. Dek serondol. Dalem. Ayo dicoba. Ayo. Kok saka samping. Nah, aku kok mesake metu. Tek mencin Mas. Dek geset to Dik, cilik-cilik Rita. Mbok, cilik Mbok Rita. Rehan sing sak drim glundunge cetha lho. Ayo. Penake kok ngene kok. Penyanyi kok cat-cat lho. Kok
cacat-cacat. Ora sing ora penake jane WA-mu apa WA-ku to. Ayo. Piye, Mas? Ampre kurang rodok jengking sithik, Dres. Ya wis. Ayo. Aku kok piye-piye ora penak ta, Mas. Kang Bayi. Sing geseh kono apa kene asline? Iki seksene lho ya. Iki Dres Laras langsung lagi ya. Heeh iya. Live iki live. Ayo. Penak, Mas. Ganti posisi yang salah. Oh iya wis. Oh, posisiku jeng ejolan. Ben cetok Masyaallah. bokonge madhep rono. Nah, Aku iki, Mas. disikjane Sekar Jagat lho ya. Ayo, Cok. Gila nih, Mas. Mangan salak rasane sepet. Artinya Bacut rusak reso rapet. Ben. Gedang kepok godhong ijo, apa kuwi? pikirane wis ngepok kono urung jero. Kembang wae weton. Kacitan, yo. Wis. Kacitan sarwi. Wis. Yo. Kayen ya, Mas. Hebat. Hei. Tak delan. Tak telang meh, Mas. Aman benar. Ya ya. Pokoknya nek tebo kono ki penak terus wong basa engko nek ora penak lah ora disangoni mulai asline nek aku ngerti. Sing sabar ya Mbak Isrundul. Iya, aku sabar mau aku ora nyangoni dirimu. Ayo. Malah enak. Heeh, sing orjen Dek, sugeng kondor, Dek. Ora lah nek ora penak ki awakmu lah nek kono do rumangsa penak lho, Mas. Piye jar? Berarti kan sing rusak kene ngono. Pancen ora ngombe irek. Tuku irek tinggo keramas jang. Panas. Ya. Sepiro, Dek? Panas. Yo, tak enak to, Mas. Tek kaya omah arep ngembrokne omah, ora alon-alon. Emosi gara-gara jazz ki mau. Parian, Dek. Nano. Ya, Mbak Wence. Bal-balan, Mas. Bal-balan. Iki kulino bal-balan. Kaose ijo, Kause ijo. galugalan. Galugalan. Aja ditiru. Iya. Maju ya. Apik. Apik. Metik uteke. Karepe pengen biru. Oh, biru, Mas. Maaf ya. Katarak warna. Ki mang pikir aku ya rada rono, Mas. Pek bolone kae kayak biru. Ya. Biasa. Ayo kowe Mbak Isrondol. Aku. Parianan tak warai ya. Heeh. Ngepleh. Gah, ngepleh-ngepleh ning kene yo. Iki apik. Oh, apik. Ngepleh-ngepleh. Ning dhuwur meja. Neng dhuwur meja cabang bayi. Prakteke. Praktekne, Mas. Gah, kok ya. Anak soleh Anak soleh. munggah swarga. Munggah suwarga. Kowe tak warai. Aku, Mas. Ngadrang-ngadrang. Kadang-kadang Sedina ping 4. sedina ping lah kuwi kaya apa kuwi? Ndang Sedina ping 4. ayo sembahyang. Ayo sembahyang. Nggo sangu akhirat. Sangu akhir. Lakine yo jejeg nek ngono ki. Jejak tenan ya, Jeng. Kowe Aku tengah wengi tengah wengi tuku sampo. tuku sampo kok bengi Mripatmu ora ora nek toko tutup. Wong tengah wengi tuku sampo ora wong. Ora wong dono raja rek. Kok tek sentimen temen karo Bu Ira iki, Mang, Mas. Wong kurang kerja. Kamu iki salat tahajud tuku sampo. salahku ki apa to? Nggo mripate. Salahku ki apa, Jal?
Tengah wong itu ku sampur, wong bojone srondol rene. Sebab esok-esok ngono ya. Hari-hari kaya Mbak Wencel cetrone. Tengah wong itu ku sampur. Tutup Wong tokone. sing penting tengah wengi tangi salat tahajud. Ya. Ya, ora Niki tengah wengi nggih tangi Pak Pamono, tapi Yang apa, pipis Mas? tok nggih turun neh. Kaya ngerti-ngerti ya itu Mas. Panas udan aling-aling capek gunung. Ayo gembok bawahnya. Reokan Mas asli Ponorogo. Lah. La. Oh ya. Oh ya. Ya. Ya, cedak. Oh ya. Mas, maju Mas, Mbak Garni Mas. Maju. Bacor Glembong. Oh ya. Oh ya. Siapa? Ayo. Akal. Hop. Kaya kok ora enek enteke lho. Bayaran piro ngajak rek jam-jaman? Dites. Iki kok mengslek, Mas. But Iki wetenan baru mengslek. iki mripate rong garing. Rikala sutres mripate disantet iki ngene iki piye? Yo, ngalah Iya. teko to, Mas. Iki dites, Mas. Penak apa ora dites karo Oh pentol? ya. Ayo. Ah, Orjen perang-perang tahun pekok. Iki kok maido ae lho, Mas. Ayo. Ayo, Dek. Penak. Ket ngarep. Ya, nya. Banter, Mas. Urung jas. Kayak rada pikun nyemburimu. Ya, Penak. Ya. Mbak Esrondol. Aku. Iki sing ngetes topeng lho ya. Ya, topeng. Ya. Panggah ora penak. Blas. Nadyan weton Urung sarta. Iki riyoke jek telu, mangke kagem bola-bola pisan saking Banjarsari. Ya. Terus satuke caping gunung neh. Nah, Ngono. Seolah. Azan Dadah, leren dhisik. leren.